Toto reng. Siap, Pak. Nyawa. Dipolne reng. Pol. Rodok kandel masalahe Mbak Tatin ki. Wong rodok kandel kudu lemu ancang-ancang kudu dhuwur tenan. Oke, Pak. Kona. Hot. Piye? Kok kurma plek tok? Ora ngono to. Ya dituthuk to. Dituthuk. Cepake gamelan kok malah panggunge sing dituthuk. Bah, jare njaluk rokok. Njaluk rokok karo tikus. Dituthuk. Piye iki baleni? Ya baleni no. Iya. Jan bener kok ya kaya tikus kok ya iki lho. Jajal tikus saya jengleng kayak ngapa ya? Kendange urung urip kok. Yen memajang hamong karo jana or kuning. Hot. Karo ket mau polae kaya ngono kok jebul ming mak plekenyik. Wes. Kowe iki temane ya ora urip. Pripun to, Pak? Pengrawit to ngeten iki pripun to, Pak? Mbok jenengan kabari sing sae pripun ngoten lho. Lah sae ora ki ana kowe to. Maksudnya, Mas, maksudnya dijenggleng. Dong jenggleng ora to jano iki. Ya ngene iki ya bayaran ngene iki ya. Ya, wis manganmu ki wis. Wis. Kaya ora entek kok ya. Kulit kendang barang katut ki engko. Coba nek Elisa sing nembang jajal. Coba nduk awakmu nduk, sliramu nduk. Kembang wae wetah. Polne reng, dipolne reng. Iya Pak, iya Pak. Iki lagi berusaha. Diulang lagi mandi kayak aku ngerti kok Pak. Apa sing dadi klangenane kok. Malah kok Napa reng? Kuwi anggere kok lambene mandek, tangane obah. Nek lambene obah, tangane mandek. Wong ketemu wong tuwa kok kudu disiksa wae. Ayo, kelong sisi balekke pentole. Sini lagi apa sana? Aku seneng lo lagi mantep. Penak. Jos Pakde. Jos Pakde. Wah, bahaya iki, Pak. lagi nang kono jos nang kene ora muni gon Reng minggu mau Tatin karo Elisa kok beda to, Reng? kok beda. Embo kanca-kanca iki kok nyalahke aku. Karepku kono iki ya tak jeleng ngono kok. Sik ya nduk tak neng ngene mbok wek sik ya. Ya kudu adil. Mbok wek Ya
Senin Selasa Rebo nang kene, Iya. Kamis Jumat Setu nggo kowe. Terus minggu nih. minggu Nggo bareng no. tak kira nggo. Mangapunten Mbak De. Anu Mbak Tati. Kok mbok De? Kula lah yo mbasake anak kok ya. Kula badhe ngersake. Ngersake napa? Jenggleng. Oh, jenggleng. Nggih. Oh, panjenengan saged jenggleng kula? Insyaallah Oh saged. nggih, mang cobi nggih. Injih. Ngapa kok rono-rono? Lah kula bingung goleki. Piye ta? Lah sing ngarep ngendi sing mburi ndi? Ngece kamu ya. Iki sing ngarepe genah kene lho. Ya ora mesti. Kok ora mesti? Wong iki ya kaya ngarep kok. Ora mesti. Jasal wani nek ngono wani. Madhep rene. Ndi? Lho, kayak tutup lho wis kaya ngarep lho. Kok ngece ta demok-demok aku bayar lho. Hah? Bayar. Waduh. Reng, Lur. sarwa larang lho, Reng. Lah iya, Pak. Demok bayar kuwi. Demok tok wae bayar. Aja meneh Bayar. kok demok. Tlapake kuwi kok dumuke bayar lho, Reng. Bayi nyat mereke dhuwit tok cah iki. Lah ya kok wani-wani nih demok nggon aku kono ane ngene. Njasel nek wong lanang mbok ora demek ngono kuwi ngapa to nek wong lanang iki mbok rasa demek Males, kaya Reng. ngono. Kaya ngono kuwi wong wedok iki nek didemek-demek ngono iki jenenge wong lanang iki nek kurang ajar karo wong wedok iki ngene iki aku ya sengit to ya nek mosok ngene iki kan kok. Oh, tak bales kowe engko. Bales nek wani ya. Oh, tak. Cepet. Wong lanang iki nek dingeneki wong wedok iki nek dingeneki kira ya rasane kira ya sengit ngono kuwi. Wong wedok pelecehan jenenge nek wong lanang ngono kuwi. Heh. Saben bengi Toto Reng. Siap, Pak. nyawa Dipolne Reng. Pol. Rodok kandel masalahe Mbak Tatin iki. Wong rodok kandel kudu lemu ancang-ancang kudu dhuwur tenan. Oke, Pak. Kona Hot. piye kok Ora. kurma plektrok Ora ngono to. Ya dituthuk to. dituthuk Cepake gamelan kok malah panggunge sing dituthuk. Lah, jare njaluk rokok. Njaluk rokok karo tikus. Ya dituthuk. piye iki baleni Ya baleni no. iya Jan bener kok ya kaya tikus kok ya iki lho jajal tikus lenjengleng kaya ngapa ya Kendange urung urip kok. yen memajang hamong karo jana or kuning Hot. Dituthuk. karo ket mau polae kaya ngono kok jebul ming mak plekenyik. Wis. Kowe iki temane ya ora urip. Pripun to, Pak? Pengrawit to ngeten iki pripun to, Pak? Mbok jenengan kabari sing sae pripun ngoten lho. Lah sae ora ki ana kowe to. Maksudnya, Mas, maksudnya dijenggleng. Dong jenggleng ora to jane. Ya ngene iki ya bayaran ngene iki ya. Ya, wis manganmu ki wis. Wis. Kok ya ora entek kok ya. Kulak kulit kendang barang katut ki engko. Coba nek Elisa sing nembang jajal. Coba nduk awakmu nduk, sliramu nduk. Kembang Polne Reng, dipolne Reng. Iya Pak, iya Pak. Iki lagi berusaha.
diulang lagi mandi kayak Aku ngerti kok, Pak. Apa sing dadi klangenane kok. Malah kok Napa, Reng? Kuwi anggere kok lambene mandek, tangane obah. Nek lambene obah, tangane mandek. Wong ketemu wong tuwa kok kudu disiksa wae. Ayo, kelong sisi balekke pentole. Sini lagi apa sana? Aku seneng lo dimantep. Penak. Jos, Pak De. Jos, Pak De. Wah, bahaya iki, Pak. lagi nang kono jos nang kene ora muni kon Reng kuwi mau Tatin karo Elisa kok beda to, Reng? kok beda. Embo kanca-kanca iki kok nyalahke aku. Karepku kono iki ya tak jeleng ngono kok. Sik ya nduk tak nang ngene mbok wek sik ya. Ya kudu adil. Mbok wek. Senin Selasa Rebo nang kene, Kamis Jumat Setu nggo kowe. Terus minggu nih. Nggo bareng no. Tak kira nggo. Mangapunten Mbak De. Anu Mbak Tati. Kok mbok De? Kula lha yo mbasake anak kok ya. Kula badhe ngersake. Ngersake napa? Jenggleng. Oh, jenggleng. Nggih. Oh, panjenengan saged jenggleng kula? Insyaallah Oh saged. nggih, mang cobi nggih. Injih. Ngopo kok rono-rono? Lah kula bingung goleki. Piye to? Lah sing ngarep ngendi sing mburi ndi? Ngece kamu ya. Iki sing ngarepe genah kene lho. Ya ora mesti. Kok ora mesti? Wong iki ya kaya ngarep kok. Ora mesti. Jasal wani nek ngono wani. Madhep rene. Ndi? Lho, kayak tutup lho wis kaya ngarep lho. Kok ngece kok demok-demok aku bayar lho. Hah? Bayar. Waduh, Reng, Nun. sarwa larang lho, Reng. Lah iya, Pak. Demok bayar kuwi. Demok tok wae bayar. Aja meneng kok demok. Tlapake kuwi kok dumuke bayar lho, Reng. Bayi nyat mereke dhuwit tok cah iki. Lah ya kok wani-wani nih demok nggon aku kono ane ngene. Njasel nek wong lanang mbok ora demek ngono kuwi ngapa to nek wong lanang iki mbok rasa demek kaya ngono. Kaya ngono kuwi wong wedok iki nek didemek-demek ngono iki jenenge wong lanang iki nek kurang ajaran wong wedok iki ngene iki aku ya sengit to ya nek mosok ini iki kok. Oh, tak bales kowe engko. Bales nek wani ya. Oh, tak. Cepet. Wong lanang iki nek dingeneki wong wedok iki nek dingeneki kira ya rasane kira ya sengit ngono kuwi. Wong wedok pelecehan jenenge nek wong lanang ngono kuwi. Heh. Wong edan. Wong lanang ngenekke kok, Pak. Kowe lara, Reng. Heh? Lara. Lho penak kok lara piye. Kok isesane lho. Oh, aku nek bales kowe ya bahaya. Mesti aku langsung dihukum. Kok dihukum? Lah itu kan dilindungi yang namanya badan hukum. Badan hukum? Apa? BH. Aku ora nggo BH kok. Wah lah iki. Wis repot, Reng kuwi. Mbrucut, Reng. Berarti wis siap-siap iki. Aku nganggo bathok kok. Pak nggak bawa. Batokan nih, Pak. Batokan. Ayo, Reng. Tak usahake iki. Heeh, usahake. Pacitna Sarwi Ayo. Aku urung krasa, Mas. Terusnya aku urung krasa. Aku wis ngantek pecicilan ngene iki. Alah ora menggur grisi tok, Mas. Ngene ora krasa. Ora. Jenenge gedang kepok godhong ijo. Apa? Nggon kowe wis ngepok kono kurang jero. Kok isa-isa. Lah yang ngopo to dadak ngene-ngene? Lho jenglenge ngene kok. Ya kan jengleng mundur ya iso ngene kok ngene-ngene. Lho mundur bau. Lah kok bau? Lho mambu. Ya kan liyane ya kena ta. Jenglenge piye? Ya paling ora apa mumbul apa piye kok ngene-ngene. Ya kowe nyontoni sik. Kowe mumbul gandulan lampu kuwi. Terus? Aja mudhun nek urung tak jambak. Loh, maksudnya apa nih?
Anu wirone. Piranku? Nah, kowe gak Gila sing kulinan jambak apal gitu. Apal gitu. Ngono ya. Ning iki njuk sapa meneh ayo? Hah? Arep tetep aku apa Mbak Elisa? Penak kene. Panggah penak kene. Penak apa? Kono Saya ya. sanggup. Penak Elisa to, Reng? Ah, kok sampean iso pirsa? Loh. Lah iya, penak Elisa apa penak Tatin? Kok penak Elisa? Oh, cari coba. Nah, oke. Panas Anyar. anyar iki. Piye? Tapi anyar iki. Baleni panas udan anyar. Baleni meneh. Ya, baleni sik anyar kok. Panas udan. Loro sono Kosek, kosek ta. Iki le berbuat nang kono kok le buang nang nggon aku iki. Maksudnya piye? Hah? Hah? Berbuat apa? Maksudnya jajal dipraktekke baleni. Aja timo Trin. Tin. Nggih, Coba gareng kok kaya ngono kuwi. Kuwi le berbuat nang kono deloken. Panas udan. Ngono apa deh? Aku pada tempat sampah ngono apa piye? Loh, iku iki ora kok tempat sampah. Lah kowe mau buang apa? Ngabari. Ngabari apa? Bar kokono. Kok sih bar kok kono kok njuk aku? Lah yo ngabari ben kowe ora bingung golek. Kok kaya buang ngono? Loh, Jane ono apane mbok kono? ora kuwi? aku mau gua sak- Aku delok iki ono apane? yo ora apa-apane. Kok sik iki mau kok dibuka kaya gembol lemper mau. Delok lempermu. Tin, aja sembrono. Jero ana tikuse. Ono tikuse. Tikuse ketake semaput tak selentike ben tangi ngene. Aja dislenthek mesak. Lah apa? Iki wis cacat kok. Ulune ning gulu kok. Niki varian boten. Varian. Aneh kok. Nggih. Golek tawon. Heeh. Golek Tawon. Kok nyamari men to, Sa? Ngentup aku. Lah tenan to? bocah wayah dintup kok. Warga Jamben mugi sehat panjang yuswa slamet raharjo lan rahayu. Oh, amin. Allahumma amin. Katuran parian. Ngapa? Parian. Parikane piye? Lah pun monggo. Tawon ngentuk bathuk. Terus Nyenol. tak kira parikan ngono ya. Tuku galon. Konde duwe. Duh. Masuk galon tuku galon. Oh, kamu pengen mie di galon? Kok Terus? Tuku galon. Tuku galon. Biru warnane. Krungu ora aku pingin. Iya. Kira kok meneng. Dikira aku ki budek ngono ya. Mugi warga Jamben lancar rezekine. Allahumma amin. Ayo, sapa meneh? Lah menika iki anggota kok niki. Oh iya. Seragame anyar malah Biru-biru. saiki wah jan gelungane dikeki Apa wulu? wulu apa? Apa wulu? Kembang jambu. Jan kaya tarangan di sana. Yo parian. Jiro lupat mo 67 parian. Parian mboten, Pak? Ain,
sampean ante kok kono to. Oh, yo seragame beda iki kawan dalang kok protes. Ya Bu, iki sing nom dhewe iki. Ayo. Bu negara. Pripun? Seng garwane Pak Dalang. Ya ora percaya ngapusi aku iki. Sampane mesti jlomprongnya aku anggar ketemu. Iki garwane Mas Marsudi. Ngapusi. Mas Marsudi tindak nggonku sing digawa wonge cendhek, rambutnya semiran apa. Kowe iki kok malah gawe mongkok to, Reng? Uncek sing digawa uncek. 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 Mangga Bu Dalang. Niki parikane pun entek. Tuku. Heeh, nek entek tuku to. Kulaan. Entek diwen gareng. Wah aku urung entuk apa-apa kok. Ya Bu, parikan Bu. Nano mojirut. Wani bayar piro, Pak Gareng? Ndun. Wani bayar piro? Wong kula rene golek melu jenengan kok kon bayar. Yo. Lah iya kok ngakon aku. Pira-pira tak bayar, Bu. Wis, aku wong mampu kok duit kintalan kok. Tenan, anakku jajan ciloke 3 yuta. Sangu sekolahi 4 yuta. Wah, Tak kon bablas karaoke. tuku reng. Tuku Reng. iya tuku reng. Wadahi kerdus. Enek reng ade kertas. Cek terus. Tuku reng diwadahi kerdus terus. Yen Mas Gareng Heeh. kaya Amin. aku ora omong lho. Oh, manut ya. Gawe lega kanca ki entuk amal kok. Kuwi Sidule. sindane kaya susah men kuwi sapa kuwi. Nang. Yo. Yang gorang gareng kok tuku graji. Yen Mas Gareng Terus ndang munggah kaji. Allahumma amin. Kene. Yo mesti no. Nah, sing apik ya apik. Iya. Nah, sing Sangu kuwi mesti. Endi? Arep apa? Kene. ngampil 50 enten. Lah, mosok nyileh lho. Anu kene. 2000 selawi. Oh iya. 2000 selawi iki tidak ada uang cash. Transfer ya nanti ya. Rekening listrik nanti. Ki kiwane sing cantik iki. Nek kula senengane ndonga. Nah, iki Apik. nyanyi apa sih? Bucarung di dosa. Oh, presiden weton pondok iki ngeten iki. Heeh. Jadi Terus Tuku aki menyang Sukoharjo, mugi warga mriki tansah tentrem raharja. Allahumma amin. Ya sekolah kok. Ayo jejernya. Ono genteng, rongkone mencar. Mas Gareng, pipise napa lancar? Lancar apa ora Pak De? Lancar ora, Reng? Lancar apa ora? lancar. Mergene nek mampet ki sengkil, nek kelancaran ya anyang-anyangen. Lancar. Mau tak ukur enek 2 meter enek kok. Oh, alhamdulillah. Lancar. nggih. Lancar berkat bio moringa. Yo jejernya. Nah, terus Ana puli. ana puli terus Kok lunyu-lunyu. Windrawasi men kuwi kok. Nah, terus Sindene Pak Marsudi. Heeh. Dasare ayu-ayu. Wah iya tenan kok. Kok gur hoo tok. Oh ya. Yo jejernya. Judule iso omong ra? Saged. Heeh, terus Menyang kebon. heeh. Nganggo topi. Warga Jamben sawerane pundi? Walah.
Lagi disiapke. Lah kok malah kaya ngono to kowe iki Malah parian. genahke. Heeh. Aja ngono kuwi. Lah pripun? Neng kene iki nggone dhewe aja njaluk saweran. Lah nyuwun apa? Lho, ora entuk njaluk saweran. Heeh. Entuke? Nek iso aku njalukno sisan. Pun rampung, Pak. Saya. Cik siji. Ndi? Kae. Loh, tak kira speaker kayak mau, Cik. Tak kira kontrol panggung tak kira. Mas Gareng ku yo ngenyek. Iya iya, iki sing duwe wilayah lho, iki sing duwe wilayah. Kandhani ae. Asli. Tuku bumbon. Tuku bumbon ki tuku kuwi lho Pak, tumbar bawang lho Pak. Iya, iya. genahke, heeh terus. Diwadahi toples. Terus? Warga Jambon tetap sukses. Amin. Allahumma amin. Amin. Cukup Reng. Cukup. Kabeh iso parian. Pun parian kabeh terus sae kabeh. Ya. Donga nggo Jambon. Garenge urung. Garenge urung kok garenge. kabeh wis. Gareng ayo reng, ayo Dik. Oh dalange barang urung. Dalange ya urung lho. Dalange ya urung ki sing penting dhewe kok. Heeh. Dina Kliwon. Apa kuwi Reng? Dina Kliwon. Ah. Dina Kliwon. Iya. Dina pon. Tuku uyah. Iya, terus Warga Jambon pinaringan berkah barokah. Allahumma amin. Dalange. Dalange. Yo. Yo. Monggo Pak, katuran parian. Dawuh saking penonton niki kesepakatan penonton. Pak Dalang parian setuju? Loh, kalah masa, Pak. Loh. Monggo. Wah, apik, Pak. Sik to Reng, engko sudah parian ta Reng? Iku dereng to niki, Pak. Urung kok. Tuku pitik. Mong dalang ki tukune pitik. Ayo. Paling ora ya unta no. Dalang Sapi maksud ngono kok ya. pitik. Pitik. Dibumboni laos. Loh. Biasane kirek, Pak. Carica. Pilih sithik sing ora duwe brengos. Oh, iya. Ngelem awake dhewe. Iya timbang ngelem wong liya. Wong tugas iki ndongake Jambon kok malah ngelem awake dhewe. Oh, dalang kau ini tanggap terus malahan ngene iki. Aisyah. Sudah semua? Sudah. Ya. Sapa nyar parian. Iku yoga ya kabeh. Idem pun. Tanah sudan. Ya. Udan panas lengaling. Capek. Ya. Gunung. Tuku dedek nggo batiyang bojo ndablek cepetno lawang. Ageyong dik. Kentil dik. Ageyong Geyang dik. kentil Kentil geyang. Nandur jahe neng galengan nyambut gawe bebarengan. Akan pilih ageyong dik. kentil Geyang Apa iki giyong kentil? ya ora mau kentil ya geyong barang. Giyong. Kentil. Kendil. Geyong. Giyong kendil. Kentil geyong. Oh iso ya. Bisa digawe ngono kok. ta. Bisa. Kang Gareng. Dawuh. Mergo limbukan engke berang apa ki budal limbukan wis wengi Reng engko rada molor wektune Reng. Ora apa-apa nang kene iki wayangan barno sesuk jam 11 awan ora apa-apa, Mas. Ora apa-apa. Terus Nadyan wadon sarata
ngenone ya ngono Inomane banyu oe he yo ha Kandoliyo sinande-nande hojahu Uno kejodoni seko jago sarang disamper kemae cerak diperke yen manggu kasih mae suwung hojahu Alhamdulillahirabbil alamin. Wah, buayang tenan. Wah, Regang wonten Mbak Tatin, Mbak Elisa suasana. Kang Gareng.